negara saban niku kilo ringkan negara sageter niki tuning agung lirwu sing pinipandra menika Ndarangka Wijaya ing ngarawuh wonten ing sudung kula wonten menapa Gus Wa Semar anggonku praptahana karang kadempel ora ana liya mung kejaba aku bakal nganti Sira Siwa Semar ngupadi murcaning para pepunden Pandhawa dados sakmenika para pepunden Pandhawa Pandhen Paduka sami murna saking negari Ngamarta kepara nyata Semar mongko manut pawarta ingkang kula tampi sinuwun punta badhe ngawontenaken tasyakuran Gus kanthi ngrawuhaken para raja Narmati 100 negari saha Brahmana cacah 7 ya sabab saka iku ingin dadekake penggalian ingkang dadekake penggalian para kadang-kadangku kabeh nggone tansah mrihatinake marang murcaning para pepunden Pandhawa mula taun ana Windana Abimanyu ora bakal kundur marang kasatriyan Plangawati menawa durung bisa sapatemon kelawan para pepunden inggih namung kula gadah kapitadosan kok Gus para bendara kula Pandhawa nadyan murca kaping 7 sehari namung menawi dereng tumapak ing Bratayuda Jaya Binangun menika tasih saged dipun ajeng-ajeng timbulipun Gus mula kang saka kuwi ayuh Kakang Semar para enggal sira ndak kanthi sak anakmu kepadi ana ngendi papan dununge para pepunden Pandhawa inggih monggo namung anggenipun ngupadi pepunden Paduka minangka dados geneping lampah mawon nggih Den awit menapa nadyan tinutupana godhong selembar namung menawi dereng titi wanci pepunden Paduka menika timbul tangeh kelampan saged pinanggih kosok wanculipun nadyan kaling-kalingan gunung sapitu paribasanipun namung menawi sampun titi wancinipun Paduka pinanggih mesti mboten badhe kirang marga kaya enggal tak kanthi dina iki ngupadi pepunden Pandhawa Kakang Semar
agung mangun sang niti bintang sangat cimicil iki ana satriya ingkang lumaku mara gaging aku sapa jeneng muga sae marang aku mumpung durung ilang nyawamu bagus bali buta sira iku sapa aku ingkang ngreksa ana adyaning alasene aku kala murka aku kala dremba kowe sapa Angga Wijaya Abimanyu kang dadi kekasih Abimanyu para nyata bakal lumaku menyang endi para sumingkir ora perlu kowe kudu ngerti nggonku bakal lumaku sumingkir bakal tak gawe liwat kena liwat nanging watur kowe bisa nglangkai bangkiku sak sedulur aku ora niat bakal gendak sikara marang sapedaning titah mula aku ene ana dalan oh kowe mlebu ana madyaning alas kuwi tegese kowe dadi cadhong panganku karo kakangku iki mula kowe aja ndadak ikip lan kowe aja ndadak kokean rembug yen nganti kowe ora gelem metu saka alas kene tegese pancen kowe minangka dadi cadhong panganku yen pancen Abimanyu kudu mati dadi mangsa aku ora bakal kabotan ning kosok baline lamung tosi ora sembada mateni Angga Wijaya wis titiwanci aku nguntapke marang nyawamu ora seseklara kelak rimah-rimah balungmu